ceplok taline deh kayak kodaan. Udah tekan gonpi. Gendak ngikar ngikir ngikar ngikir ayo. Jarene yang ngonoan. Ora kabar iki mesti. Tak omongin umurku belum belum itu ra percaya tendaan. Jadi tuwe aku. Ah.
Daerah lemah tidak aja di pantai ini. Apa nih? Yang karo sisi nang alat itu. Bakbuk-bakbuk ini. Heblas plus ngono sapit-pite bae digeret tekan ngomah ngari ngebruk nih. Maaf ya Dek, kembruan. Berkembruan yang cedak kayu kok Mas. Seneng kok. Kok bari iki ora malah slepuh, slepuh. Ha iki sak kunonian ta. Ora grebar dilep terus. Mlepuh kabeh ngono. Ya kacang urung tuwe jek jos no iki. Berkembruane. Iki lagu lagi ngene urung mati kok kembruan kaya ngono.
Ah.